Bapak Ibu, para kadang kinase simbah-simbalan adik-adik, para romo suster bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil, kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapita dosa ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya ngraosaken kados bundi berkahing Gusti ingkang agung tumraping gesang kula panjenengan. Gusti tansah mriksani iman kapita dosane awake dhewe. Tanpa iman kapita dosan awake dhewe ora bakal ngrasakake katresnan lan gunging nugraha dalem tumraping gesang kula panjenengan. Wong sing randuani iman ya ateis. Nek ateis apa wae sing dialami ing alam donya menika ora mergo Gusti, ning mergo kaluwiane dhewe, mergo pangupadine dhewe. Nah, Gusti Yesus estu mriksani kapitadosane awake dhewe lan wonten ing kitab suci makaping-kaping anggenipun Gusti Yesus makarya, mbuh paring kasarasan, mbuh paring sabdo, mbuh paring nugroho menika awit saking iman kapita dosa, imanmu yang telah menyelamatkan engkau. Mila sampun sakmestinipun kula panjenengan bangun iman nggih kanthi sakwetahipun, lan iman kapita dosan kula panjenengan menika kedah linandesan sabdo dalem ingkang sinerat ing kitab suci. Nah, menika iman sing leres. Awit miturut piwulangipun pasaman suci, sumbering iman menika sing sepisanan ya kitab suci, sing kaping pindho tradisi para rasul sing ora sinerat ing kitab suci ning diwarisake dening para rasul marang pasamuan suci. Lan ingkang kaping tiga magisterium gereja, piwulang-piwulang resmi saka pasamuan suci. Nah, menika sing dadosake awake dhewe duweni iman kapitadosan sing leres, sing bener. Mila anggenipun kula panjenengan bangun iman langkung-langkung ing wulan September menika, monggo kanthi maos kitab suci sinau sabdo-sabdo dalem Gusti. Supados menapa kados ngendikanipun Santo Hieronimus, tak kenal kitab suci tak kenal Kristus. Yen awake dhewe tepung karo kitab suci, awake dhewe ya bakal tepung karo Sang Kristus. Lan lumantar waosan Injil dinten menika, kula panjenengan kaparingan pitedah kados pundi tiyang sing sanes Israel menika nggih kepareng nampi nugraha agung saking Gusti, abdinipun dipun sarasaken Gusti. Gusti mboten mawang kowe saka ngendi, asalmu saka ngendi, mbok menawa ya agamamu apa, duitmu pira, omahmu pira, mboten. Ning Gusti mriksani iman kapitadosanipun. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika, lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Nanging saderengipun kula tansah nyuwun dumateng Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah adik-adik, para romo suster bruder, supados nyengkuyung channel kula kanthi subscribe ingkang dereng, like, komentar saha mbagiaken video renungan kula dumateng umat sanesipun. Matur nuwun sanget. Konjo ing asma dalem Yang Rama, saha Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula.
kabeh kau kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Wawasan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 7 ayat 1 ngantos dumugi sedasa. Nalika samono Gusti Yesus mentas paring pangandika marang wong akeh, banjur mlebet ing kutha Kafarnaum. Ing kono ana penatus sing duwe abdi lagi lara ndungkap mati. Mongko abdi mau ditresnani. Nalika penatus ngrungu warta bab Gusti Yesus, banjur kongkonan pinituwa Yahudi sowan ngaturi Gusti rawuh marasake abdine. Tekan ing ngarsa dalem Gusti kongkonan matur, tiang menika pantes dipun kabulaken panyuwunanipun awit tresna dhateng bangsa kita, malah sampun purun damelaken sinagoga. Gusti Yesus nuli tindak bareng karo wong-wong mau, bareng wis ora adoh karo omahe penatus, penatus kongkonan mitra-mitrani sowan Gusti matur, Gusti sampun ngantos keroyo-royo, estunipun kula mboten pantes dipun rawuhi wonten ing griya kula. Kula piyambak ngrumaosi mboten pantes sowan ing ngarsanipun Gusti. Mila kula aturi ngandika kemawon, rencang kula temtu badhe saras. Awit saweg sak kula kemawon tiyang ingkang kabawah kaprentah ngrehaken prajurit, menawi wonten ingkang kula criyosi mangkato, injih lajeng mangkat. Sanesipun lunga, injih lajeng kesah. Menawi rencang kula criyosi iki lakonono, injih lajeng dipun lampahi. Midanget atur mangkono iku, Gusti Yesus eram ing penggalih, banjur tumoleh ngandika marang sing padha nderekake, aku kondo sak beneri, ono ing Israel, aku durung tau meranggulli pengandel sing semono gedene, sing padha dikongkon nuli bali mulih, lan abdi sing loro tinemu wis waras. Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karono sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, kanthi cetha kados bunti Gusti Yesus ingkang dados sumbering bagas kasarasan, boten namung paring kasarasan dumateng tiang-tiang Yahudi, nanging ugi abdinipun penatus tiang Romawi. Mila estu Gusti Yesus boten mawang asalmu saka ngendi, sukumu suku apa, kendaraanmu piro, ning iman kapitadosane awake dhewe. Santo Lukas paring pitedah dumateng kula panjenengan. Kados pundi Gusti Yesus rikala midhanget aturipun penatus lajeng ngantika, aku kondo sak beneri, ana ing Israel, aku durung tau meranggulli pengandel sing semono gedene. Menika ingkang dipun periksani Gusti Yesus, pengandel iman kapitadosan, keyakinan marang Gusti. Mila sabdo dalem Gusti menika saged dados kaca benggala tumraping awake dhewe, anggenipun ngukur pangandele awake dhewe marang Gusti. Apa aku saiki estu pitadosing Gusti? Saged dipun tingali saking kados pundi awake dhewe anggenipun nyelarasaken gesang kalian sabdo-sabdo dalem. Apa aku dadi wong wis sugih ing pangapura? Apa aku wis dadi wong sing sabar, sing andhap asor, sing lembah manah, sing tansah asung pitulungan kanthi ikhlas tulus, sing yo kanthi bungah cawe-cawe ing pakaryan dalem Gusti, ing leladosan wonten masyarakat, wonten pasamuan suci,
Apa aku kosok wangsulipun isih wae kabelenggu ing pakaryan-pakaryan kanggo nyukupi butuhku dhewe. Aku durung bisa aktif ana ing persekutuan yen sembayangan ora tau hadir lan sak panunggalane. Kanthi iman kapitadosan kula panjenengan lajeng kados penatus ngayati urip padinan ya kanthi iman, ngayati pakaryan-pakaryan ya kanthi iman, kados ingkang dipun aturaken penatus marang Gusti. Jejering tiyang ingkang kabawah kaprintah penatus saged ngraosaken kados pundi kuwasaning Gusti marang gesangipun. Lan penatus estu yakin Gusti Yesus menika maha kuwasa, ora mung kuwasa marang menungso, ning ya kuwasa marang mumala lan sedaya lelara. Mila lajeng nyuwun dumateng Gusti supados marasaken abdinipun ingkang sakit. Mugi-mugi kula panjenengan sami estu sansaya nggadahi iman kapitadosan sing leres sing mantep ing ngarsa dalem Gusti, saengga kula panjenengan nggih saged ngangsu kegiatan lan sumbering kawilujengan saking panjenengane. Pinujiyo Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, So Yang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.